salah ini. Kayak ini. Ini aku enggak ada. Oh, itu kan. Itu pilihan. Yo Pak Kaun, dhisik dhewe. Yo Pak Jak, jadi. Sing dogleng sik dhewe. Mantap ya, Pak. Anget-anget semua. Iki bukaan sing dibukaan iki grupan iki. Mari bedel kene. Cepol. Ora kuat tali ne. Kene iki tali ne. Kene wae nek kene jebol. Iki ora kene iki sike. Iki sike ne sing mangku tali. Kampurimu kaya ana karat. Sik mundur ne. Wis. Oh, terus benake terus alor. Sakit ni tu, terutama yang ni tu, betul namun layak ni jadi besok. Nek sakit dikembangkan dari darah dia, sing dereng sakit, anu ngurusi toyo atau dereng dikantuk. Air bersihnya. Tunggu tepalih niku sami angsal bantuan. Kok tini kali Supri niku kok mboten angsal niku kepripun? Menawi kula tak tanglet kepripun supados saged mlebet ngoten menika Pak. Terus kita manggih tak tanglet kalian Bu Kristin. Matur nuwun. Tapi posisi sumur apa teh anu tangkine penuh. Kuwi on kabeh kuwi. On kabeh. Lah niki kan nek urip kan satu swidak, aku bagi boros listrik. Tapi nek saiki wis diganti pompone, nek iso 180 atau 200 berarti listrike luwih ngirit. Oh, berarti semakin gede iki semakin sing isor. Mau sing isor.